biasa krasa. Saya kanca-kanca ki komplit. Nggih. Sing nyiter dhewe, ngethuk dhewe, nyuling dhewe. Wah. Rumangsaku gamelan iso rempek. Oh ngono. Ya, Ardi wis balik porong, iki aku mau menyampaikan amanah. Sampun, Pak, sampun. Nggih. Ya ana penggemarmu sing saka Hongkong aku mau ditransfer 200 ora ketang sepisan awakmu kon nembang. Janokane diwijo laras Indonesia. Heeh, sing lagi viral ana TikTok. Aku mau bengi ketemu karo wong wedok-wedok ibu-ibu no. Wis sing Mas Adi tumun mboten Mas Adi tumun. Wah sing takokne Ardi. Sekali-kali mbok sing ditakokne iki Pak Ion. Lah iya. Lah niku ngedur sosonone Dwijo Laras kok. Sing nakokne mambengi adike Pak Anom Suwargi to. Wah, adike Pak Anom Suwarto, adike Pak Warsena Sleng Suwargi. Nggih. Putri-putri kuwi mambengi lak petok aku. Nggih. Mas Kangko, Mas Ardi niku to. Gandeng kalian ikan to, duka aku. Kula penasaran kali Ardi ya. Nggih. Lah iki aku menyampaikan amanah nduk anule. Yo Mas Ardi. Nah. Ya 200.000 saka Hongkong pokoke aku lali jenenge. Wong mau transfer tok ngono kok. Ayo Le, rene Le. Ya. Panas-panas mlaku. Ngaca nganggo payung. Sanjane diseret. Lamaane mentuk. Surabaya geger. Fungsi ning Madiun Jakarta. Banjir kota merdeka. Panas waktu orang gowo payung sandale diseret ramaane mentuk Surabaya geger fungsi ning Madiun Jakarta banjir rukun tetep merdeka. Nyale, di taman ana sik duwite. Ngaturno panuwun penggemarmu saka Hongkong aku jenenge lali ning kita kira isih nonton. Nyale. Taman sik. Neng kamera matur nuwun karo penggemarmu keh mama Indonesia sing padha gandrung lawan gantengmu. Aku yo akeh sing gandrung ning yo tak pamer-pamerke yo. Nggih. Niki saking sinten, Pak? Aku lali jenenge Bu sapa aku lali. Yang penting piyayine sing nonton. Wis matur nuwun karo ibu ingkang paring arta 200.000 ngono tok wae sing saka Hongkong. Nggih matur nuwun kagem ibu ingkang wonten Hongkong ingkang sampun paring tali asih. Mugi-mugi rezekinipun tambah lancar. Amin. Panjang umur. Amin. Matur. Wingi neng Ngawi wae saka Bandung reng. Ibu-ibu wong 5 nek ora kleru. Saka Bandung iki nyusul tekan Ngawi ya dia. Nggih. Menehi tali asih, menehi jarik nggo kanca-kanca wiyaga. Masya Ibot-bote tresnane karo Mas Ardi. Weh, kula kelingan dek cilik kula, Pak. Cilikmu piye? Walah kula cilik angger didusi ning ngarep omah no, ibu-ibu angger liwat terus jawil pipiku. Nah bocah bagus ngono. Iku dek cilik. Bareng gedhe aku atus ning ngarep omah kok do nginget. Kowe kok iso lungguh ngopo mbok ngadeg gen ketok sumunar cahyamu. Petuk tigasan lawas. Sapa? Burini. Tigasan. Lan salam kagem para penggemar-penggemarmu Lady iki pirang-pirang lho. Sing padha mirsani nganti esuk. Nggih matur nuwun kagem penggemar-penggemar Dwijo Laras Indonesia ingkang sampai saat ini. Lek-lekan. Adike Pak Anom, adike Pak Warsena Sleng Suwargi we gandrung karo kowe padha-padha le Trah Klaten. Sinten, Pak? Ya nembang apa? Apa nggih? Panas laku kuwi lho, Pik. Ya, karo sinden apa dhewe? Sakarmu. Direncangi, Pak. Oh, direncangi nggih. Tak pilih nih Mbak Retno Cungpe. Ayo, Jong. Mas Ardi. Ayo. Tak omongi Mas Ardi. Heeh. Nek biasane jenengan duet karo Mbak Niken. Ibarate wong Madang kuwi mangan iwak pitik goreng saka nganu lho warung Lamongan. Ning nek kowe diduetno karo Mbak Cungpe, ibarate kok mangan oblok-oblok sing sabar ya. Gak apa-apa. Engko Mbak Jumpe. Ya.
Aku dikancani no. Ayo, Cong. Ah. Monggo niki. Tulung Mas Ardi ditulungi. Nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam. Aku mau nambah. Nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam. Aku sudah kenyang. Wong mangan wae urung kok wis kenyang. Kenapa sih kamu manggil aku? Ora. Mbok rumah saku koyo tak omongi. Apa? Wong ki aja kegeden rumangsa. Lah ngopo di antara wanita cantik yang dipilih adalah aku? Lah iki sebabnya apa kok Mas Ardi kok milih jenengan? Nuwun sewu ya, nuwun sewu. Nek Mas Ardi kok ngajak duet Mbak Wanda, Mbak Mayang utawa Mbak Wiwi, kuwi dadi cemburune wong akeh nok. Mergo Mas Ardi gathuk wong ayu nek karo jenengan kek nek sing cemburu. Apa aku iki wis ibarate stuwek. Ojo kleru, ojo salah tompo. Tegese Mas Ardi ora cemburu mergo kowe wis duwe bojo, wis duwe anak. Beda nek karo Mbak Wanda rak isih legan ngoten lho Pak maksudku. Bener, ora berarti kowe elek, Ora Cung. kok kowe elek, sing elek sapa wong akeh kok. Tapi tak tua apa lho Reng. Tapi umpamane kowe gelem tenan karo aku bojoku tak pegat di. Asem iki. Cakeme. Lah iya. Ning tak kira ya ora mungkin. Kenapa? Tak kira ora mungkin. Lah ngopo? Mas Ardi masih sadar? Oh, masih. Tidak ada yang tidak mungkin di dunia ini. Nothing impossible. Wedan, nothing impossible. Yeah. Tidak ada yang tidak mungkin. Hanya satu yang tidak mungkin. Orang mungkin tak golek dukun kemagetan. Katut. Wedan. Weh. Dukun ki kok Banyuwangi pokok Alas Purwo kono kok Magetan. Ora lagu. Ku bawakan dukun dari Magetan. Orang Magetan orang mempan. Ning dukun Jombang orang mempan. Ning dukun Bali dukun Ngawi saya edan. Aku bunuh diri. Wis penake bunuh diri ya lho. Aku mah setuju ya. Aja. Lah kok teman-teman kalau nggak ada aku kesepian. Oh iya. Oh iya, kalau nggak ada kamu nggak ada yang mari gokil. Iya. Tabung gas. Iya. Loh, sing ngejak Ardi lho, Bu. Iya. Sing ngejak Ardi lho. Tak kon ngancani yo. Ngalah. Oke. Apa ya? Apa ya, Mbak? Tak kancani le. Mbak Congpe, Tak kancani le. ben rodok sepadan nduk dinggo sendale. Iya. Iki sendale Maya. Ora apa-apa kan. Lah Nggak ngene muat lho. Ngene kan tak sepadan to. Di syuting dhuwur Mas sandale aja ketokno ya, mesake ya. Ya, lah. Tak kancani di. Nyanyi Tapi Syaratnya apa? aku 100 ya. Siap loh. Ada Ardi mau nyanyi apa? Aku tuh kok ditanya netizen tuh katanya tuh ada apa sih kamu sama Niken tuh? Kan dek wingi pun klarifikasi kali Mbak Niken tau wis iya. diklarifikasi nih. Ah. Kakak adik. Oh Ya alah udah. ternyata kakak adik. Aku tuh emang aku siapanya Ardi kok kamu tanya aku? Bilang seperti itu. Sesuk ndang gawe video klarifikasi, kowe pernah ya ning opo karo Ardi? Apa mbok Ede, apa Mbak Buyut? Bo saiki Tua sisan. tenan nak tua po. Saiki sisan. Iya, nembang apa nak? Nembang apa? Nembang apa? Ayo. Apa? Si cendek, Puspa Denta. gendul pacul. Wijaya Kusuma nggih, Pak. Wijaya Kusuma ya. Puspa Nala kok Puspa Denta. Ya. Gen. Ya, Puspa Nala. Ya mangga, Cak. Lungging Oh, Wijaya Kusuma. Oke, heeh. dalang rakon. Ibu ingkang wonten Hongkong menika kula aturaken. Kusuma Wijaya, halah. Yuk, Danas. Ayo. Ayo di Ardi. Kowe enak ya? Kowe enak ya? Nafisa. Aku megang tangannya Ardi
Sarno Tania Jaya. Makar lan semi puspito ing taman sari manglung manungso wengi kalawan wulan ndadari Matur sembah nuwun, wis pokoke gawe lega sing maringi arta. Elok. Terke mboten? Ora apa-apa Salim ya, ora apa-apa. Karo bundane dhewe kok. Oh, bunda. Bundas kuwi. Luar biasa ya. Nek Mriko matur